Ayo met diseruput. Gabung kok kae. Rina wengi dadi ati wong prasaja alot baputine Gojo dumateng sagdo para ingkang sampun tumarang wiji. Para tamu sedanto gotong malih sangkat dan putra panjenengan unggal karsa wiji unggal karsa monggo sinambi mangke sarengan dilenggo kadangan saking Jambu Alas sampur saringang pemandikan Mas Yono Jambu Alas. Ayo Mas Yono. Oh. Ngopo nyatane kelakon seprene jan penak tenan. Rina wengi dadi ati wong prasaja alot baputine
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu gawe saking sih wilasaning Gusti Kang Maha Agung welas masih Gusti Kang Maha Kawasa minangka sumbering kang hanya bering sedaning sumireng agesang mugi tansah kapatedaken dumateng panjenengan sedaya telasan kula waratin sagung dumadi nuwun sagung para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang hagung mastuti dan kepoyaning kautaman Bapak Ibu tamu sedaya ingkang kepareng nunggal krasa nyawiji mliginipun ingkang hamengkati menipun Bapak Suwarmini Ibu Yastiani sakutra kawangsa. Alhamdulillah inggih wonten ing mriki kalenggan dalem menika sarengan saged nyawiji nunggal karsa wonten ing pahargyan wisuda kang putra Nimas Ayu Mbak Devi dalam Mas Diki ing pangajap mugi mangke anggenipun sesarengan lumban wonten ing baitaning keluarga tansah antuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Suci dan Kang Wengdat langgeng anggenipun jejodohan tansah manggih selamat tanpa ribet tansah manggih sugeng tanpa pambeng ingkang sudi mestani kula pun dipedet kepareng aturaken senggalu senengguyung kadang-kadang campur sari saking jambu nada ingkang pun pandhegani Mas Yono Jambu Alas. Dalu menika sarengan diraken nyawiji sawanipun kadang-kadang kang kepareng sampun siaga ngaturaken wujudipun libur kangge hamiak semening swasana dalu menika. Kepareng kadang-kadang kasih ingkang sampun siaga ngaturaken wujudipun libur wonten ing pahargyan agung dalu menika. Kepareng ngaturaken sawanipun kadang-kadang seniwati inggal jengkar saking sasana Palenggan Nimas Ayu Melani Koralo Melani Koralo mangga ayo Mbak Melani sumusul wingipun Mbak Melani wonten Mak Wiwit Mandalika nika rumiyin kepanggihipun wonten Pulo Mandalika nggih jumeneng wonten mriku kalajengaken Nimas Ayu Anissa Vela Jambu Nada ya Mbak kinanten Nimas Ayu Yuniko senenggue kadang-kadang ingkang renggani wonten ing ri kalenggan dalu menika ngaturaken wujudipun libur sagung rawuh senenggue kadang-kadang nyawi saking Jambu Alas Jambu Nada campur sari sinambi hangrapit daran sinambi hamir sani kridani kanca-kanca saking Jambu Nada campur sari ingkang pun pandhegani Mas Yono Jambu Alas parimlo sepisa malih sugeng dalu sugeng hamir sani kridani kanca-kanca Jambu Nada campur sari Nuwun sagung rawuh sak sampunipun menika kala wau sampun ngaturaken minangka tembang pisaning kanca-kanca ingkang ngawekani wujudipun tata cara adat tumpak punjen pramila sumangga
Panjenenganipun ingkang hambati Bapak Warmin kalian Ibu, Bapak Ibu-ipun manten katuran lumarap wonten ing pepanggungan adalah masipun ta mbakipun temanten ugi katuran wonten pepanggungan dening keparo mangke semoga saking Bapak Ibu enggal dipun samaktakaken wujudipun upacara tumplak punjan bubur ambanipun dipun papanaken Mak Wiwi tak joget ya. Menggah tumapak ing tumpak punjen kepareng pratitesaken Mas Yono